Ulang-ulang driya mangu mangun kong kanduhan rimang lirlena tanpa kanin yen tantulu samangku sang Dyah Utama menika Kanjeng Rama ingkang rawuh sungkem kula kunjuk Rama semanten ugi bekti kula katur Rama Pukulun ya nggih Dresana Janaka wis tak tampa pangabektimu pangestuning pun Rama tumrap marang sira sekloron nun inggih sanget anggen kula mundi nun inggih sanget anggen kula mundi nggih Dresana kula wonten dawuh sira nini tak kudang netepana marang tembung wadon kuwi wadu kuwi kawula ingkang pinter nggur mung ngawula marang Kang Raka ya nggih nun inggih dhateng sendika ngestaken dawuh Rama Janaka kula wonten dawuh sira tak kudang-kudang netepana marang tembung lanang ya kuwi dadi lelantaraning wewenang goreh tentreming bojomu mung gumantung ana kowe Janaka lho inggih ulun titip daging setengkel balung sak ceklek getih setetes wujude anakku Dresana kowe aja nganti dak siya marang putraku nggih Janaka kawula nun inggih Rama Pukulun Dresana kula wonten dawuh Rama mestine sira kaget pun Rama luwih risik kondur marang kayawangan swarga dahana ora kaya adat saben nuwun inggih kaluhuran kepareng kula nyuwun dawuh mulane pun bapa kundur iki sebab pun bapa kautus kelawan kengeyang ya nggih kersane kengeyang sira nini Dresana wektu dina iki tinimbalan sowan marang Suralaya bareng kelawan pun Rama Dresana mengko wigatos ing pundi Rama dene yang Pukulun nimbali dhateng wayahipun Dresana pun Rama durung bisa pawangsulan ya mung ngene Dresana dawuh saka Rama Pukulun Bathara Guru sira Dresana tinimbalan sowan ana njunggring saloka bareng kelawan pun Rama dene Janaka Pukulun Bathara Guru paring dawuh ngelingke marang sira Janaka apa sira Janaka ora kepengin bali nyang Arcapada apa kowe ora kelingan marang darmaning kasatriyanmu nyun pamit kagiat risang kabeh rangu rinangkul kinempet-empet tut sanget naning bawana waduh monggo janjane wis tak aluske rembug kowe wedine Janaka rasane landheping pitung penyukur wis aja suwe Dresana ayo bebarengan sowan marang Rama Pukulun monggo kula dherekaken Rama Rama kang wis bali ana ngarsa ulun nun inggih Rama sowan kula nglarapaken dhateng wayahipun Dresana Brama wonten dawuh jeneng kita sumingkira nggih sedika Durga kula wonten dawuh Dresana wis mapan ana kene mangsa bodho anggonmu bakal murba marang Dresana Durga
Gondang Kanjeng langit kalap-kalap katon lirik kincanging sang mawe gandrung Tresana lho kula wonten dawuh ibu ngerti apa ora dene jeneng kita tinimbalan dening Eyang pukulan Bathara Guru nun inggih kula dereng mangertos ibu Kanjeng Hyang Pukulun Bathara Guru dereng paring dawuh sampun jengkar. Keparenga kula nyuwun dawuh wonten wigatos ingkang pundi dene Hyang Pukulun nimbali dhateng ing putrapun Dresanala. Dresanala ngertenana ya ngger. Lamun to kersane saka Hyang Pukulun dina iki disuwun kita Dresanala kudu pisah kelawan Janaka. Awit bakal kula ndhapake kelawan putra Dewa Serani. Ibu Betari kenging menapa paduka Kanjeng Ibu mentala paring dawuh kados mekaten kamangka inggih kula sesoman kaliyan Pangeran Janaka wedal samangke kula sampun ngendhut taksuling katresnan ingin sampun sundra menika Ibu Dresanala kok dadak tarang-tarang tangis apa kowe gelo pisah karo Janaka banjur tak dawuh kelawan Dewa Serani apa anakku Dewa Serani kurang bagus napa piye Janaka ki mung drajating satriya Dewa Serani ki dadi ratu ana Tunggul Malaya. Tur dasare Dewa Serani ora bakal mesgul, ora bakal gelo. Nadyan to wis ngandhut marang wijining Janaka. Dewa Serani tetep bisa nampa. Nyuwun pangapunten Ibu. Menawi kula pisah kalian Pangeran Janaka. Aluwung kula entengaken pejah kula patobat. Iki menungso apa ing ngatasé arep dimulyake dadi bojone ratu lah kok malah kaya mengkono sajake Dewa Serani kurang apa kendel-ndelke yen nganti jeneng kita ora gelem ngladeni Dewa Serani apa kudu aku ngrudo peksa apa kudu tegel karo kowe monggo Ibu kula kecalan Pangeran Janaka sami kemawon kula kecalan dhateng nyawa kula Ibu. Kula entengaken pejah lho. Anggep apa? Ibu. Sajake kowe ngino karo anakku Dewa Serani. Kowe ngentangke Dewa Serani ki apa? Sampe. Kok kowe mangkono? Den cempalani Bathari Dresanala dening Pandya Bathari Durga wis ilang wataking widodari persasat kaya kepanjingane iblis laknat nalika semana datan mentala para Jawata nggih ningali dhateng lelampanipun Bathari Dresanala Pandya Bathari Durga wis kaya budining sato nggone mala gantang satemah kararantan Bathari Dresanala datan kiat hangampah bengok sura sareng lairing puneng jabang bayi Bathari Dresanala dawah kamtaka ayo kowe ngadani Dewa Serani ayo ayo bang Dresanala malah bayi kang ana kandhutan wis bisa lair tiwas kebeneran kowe Kantaka ingkang ora bakal bisa nolak marang pangajakku babar pisan kebeneran wis resik saka wijining Janaka tak go nyang Tunggul Malaya kowe ingkang Dresanala
Indra, kula wonten dawuh pukulun. Iki ulun sawang. Ulun pirsani bayi ingkang wis lair saka nggawa garwaning Bathari Dresanala. Tegese iki turasing Janaka. Inggih pukulun. Indra wonten dawuh. Ulun perintah marang jeneng kita mangsa Budhawa. Kepiye bisane kayangan resik saka turasing Janaka. Lho sedika. Indra napa ngewe karo aku? Hae ning apa Yai? Kakang Temburu. Ana apa? Dawuh kang dak tampa saka Rama Pukulun Bathara Guru. Rama Pukulun dawuh kayangan Suralaya kudu resik saka turasing Janaka. Iya ana bayi iki sapa iki? Iki anak Bathari Dresanala, mangka iki turasing Janaka. Rama Pukulun paring dawuh kayangan ora kena diambah Janaka sak cindhile abang. Mula prayogane kepiye? Yen aku merayogane, ayo. Iki bayi anak Dresanala sing dadi turasing Janaka iki singkir wae, pateni wae. Ngawur. Kuwi bayi abang ring duwe dosa arep dipateni iki piye to? Kowe iki dewa lho. Kowe iki dewa apa gendro jane? Dewa ora iso mbedakake kuwi barang bener apa luput. Wis pancen kudu sumingkir saka turasing Janaka mbok ya wis. Mudhun nyang Arcapada golek wong sing durung duwe anak, bayi iki mau dipasrahke. Nek bayi iki mau diwenehke wong sing urung duwe anak, apa rumangsane bayi iki ora iso gedhe? Apa bayi iki ora iso gerang? Engko nek gerang, cara ngopeni dapurmu. Engko nek dheweke gerang ngerti bapake ngono. Terus piye coba? Senengane kok macem-macem. Ora, yen aku sarujuk turasing Janaka iki dipulasara wae. Pateni wae. Mangkono. Iya. Kok sik lho. Aja mawaton mulasara. Arep kaya ngono kuwi wis duwe nyawa. Kuwi uga wis dadi utusaning Gusti mergo duweni nyawa. Kuwi dadi titahing sing nyipta jagat. Kowe karo aku padha titah. Ya toh, mung beda panggonane. Kowe dewa, dhewek iki menungsa. Kowe kudune menehi tuladha karo para menungsa ning Madyapada kuwi. Ora kok malah sak penake dhewe. Nek nggugu kandhane Yamadipati ora rampung-rampung. Ayo iki dipulasara wae. Ora usah gagas Yamadipati. Ono dhewe ora wani tanggung jawab. Ayo dipulasara wae bayi. Alah salah. Bayi kaya ngene kok timbang gedhe malah gawe isro. Ayo. Ayo. Wah. Pulasara. Eling. Wah, wis. Dewa kok polahe kaya ngono. Bayi didak-dak ora digawe rasa malah saiki iso mbrangkang. Wah, ladal ora kena disepelekke bayi iki. Wah, wis mbebayani krocok gaman. Ah.
Piye? Mati urung bayine? Mesti mati wong kowe dewa kok. Mesti menang dewane karo bayi. Cerewet. Delok gak lho. Bayi ra iso apa-apa dipulasa mbrangkang bareng tibani gaman. Malah saiki iso mlaku. Iki piye Kakang Dhuwur? Cemplunge kawah. Iki saya ngawur. Wong bayi wis kaya ngono kudune iki wis keleh. Bayi tok pateni ya toh. Ora lebur malah saya subur. Lah kok malah cemplungke kawah iki do arep nandang. Wah, cerewet wae kok ngendon-ngendoni kalih. Wis. Bareng tak sawang saka kene jebul bener. Jembul bener kahanan sing dadi pengangen-angenku yen ta wektu dina iki Suralaya sajake wis para dewa wis ora duwe jiwa ngayomi marang titahing Madyapada, malah padha ngetokke panguwasane, malah padha ngetokke kasektene. Bayi sing ora duwe dosa, bayi ora duwe daya, lah kok malah didak-idak. Ya. Monggo tak sawang Indra gleleng arep nyemplungke bayi ning kawah. Coba tak awat-awatane. Disawang. Nek tok sawang kowe mengko ora tega, Di. Ora usah tok sawang dianggep wae kuwi kelilip. Ndang cemplunge kawah. Engko tiwas nampa duka saka mulut Bathara Guru. Ayo. Cemplunge. Ora usah dadak saka rugi. Ayo. Wah, cemplunge kawah iki. Hei. Wis mutar iki. Ayo. Ayo, kalih. Osak kowe. Pancen wis ilang wataking dewa. Indra Temburu, Bathara Guru. Dewa sing kudune dadi patuladan tumrap marang para titahing Madyapada, ning dheweke malah kepara menehi patuladan sing becik. Ora becik tumrap para kawula sing ana ngarsapada. Nek dewane kaya ngono njur arep dadi apa titah sing ning ngisor? Ya. Bayi ora dosa dicemplungke kawah. Tak suwunke ning ngersane Gusti kang gelar jagat, bayi ora bakal lebur. Tak jaluk dadi subur. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing sepi. Sinimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyut. Pindha pesating sumena sumus suping rasa jati. Kyai Semar meminta sih wilasaning Gusti kang nyipta jagat muga kasembadan kang dadi pamintane. Nalika semana wis ketingal katedha ing latu apa ning jabang bayi.
Gumrubuk suarane kang dawana kaya alun kang gulung gumulung. Ananging elok ing kahanan risang jejabang datan bisa mati. Awit nalika semana ana nur sarating Gusti Kang Sumlorot manjing marang jabang bayi kang ana madyaning candra dimuka. Dadak sakala poneng jejabang malah dadi jejaka kang kulat-aladak. Sigra miyak kang dawa wedhul saking kawah Mapraba kang gegirisi. Lae ora lidok ujare wong daplok. Ing atase bayi digodhog geni kawah ora lebur malah dadi subur. Semene panguwasaning pangeran. Kowe kuwi sapa? Jenengku Semar. Semar ki apa? Lho. Semar ki jeneng. Dadi kowe yang nyeluk aku nganggo tembung Semar, aku mesti mangsuli. Lah kowe iki sapa? Kowe durung duwe jeneng. Aku ana jeneng Semar. Jane kuwi dudu kewajibanku. Menehi jeneng karo kowe. Ning gandeng kowe durung ketemu wong tuamu, gek kowe wis jejaka kaya ngono. Nek ora enggal tak wenehi tenger utawa jeneng mesake kahananmu Gus. Ya. Sadurunge aku njaluk ngapura marang wong tuamu, muga jagat neksenana. Kowe tak wenehi jeneng kang jumbuh marang lelakonmu. Olehmu dadi jejaka merga digodhog dening wisaning geni. Mula dina iki kowe tak wenehi tenger Bambang Wisanggeni. Matur nuwun Semar. Tambah ana Mbah. Matur nuwun Semar, Mbah. Walik. Mbah sik lagi Semar. Oh, matur nuwun Mbah Semar. Lah. Ngono kuwi dikulinake. Yen karo aku utawa karo wong sing luwih tuwa kudu ngejeni. Yen kaya aku wis patut diceluk Mbah ya disebut nganggo Mbah ya. Rumangsa seger sumyah rasaku Semar. Mbah Semar. Ya. Tegese kowe wis kuat kesinungan jeneng Bambang Wisanggeni. Kowe kandha tegese kowe mau. Kowe kandha yen dudu kewajibanmu menehi jeneng karo aku. Pancene ngono. Sing menehi jeneng kowe kuwi kudune wong tuamu. Aku takon ning atase. Aku wis gedhe jejaka aku kok kepengin ngerti wong tuaku. Wong tuaku sapa? Semar. Nganggo Mbah. Mbah Semar. Yen pengen ngerti bapakmu sapa, kowe nyedak kae. Wong sing do nganggo jubah kae. Kowe nyedak ana kae takono bapakmu sapa. Yen dheweke ora ngerti, tabokno manut. Bosok kowe. Ana pawongan nyedhaki marang kayangan Suralaya. Wah, ninggal tata krama ing atase karo dewa kok malang kadhak. Jaja wong edan iki. Ing atase karo dewa kok nyawang dewa kok tanpa duwe rasa ewuh pekewuh. Ngaku aku iki sapa? Aku Bambang Wisanggeni.
Loh, ora basa. Aku takon kowe sapa dong aku dhewe-dhewe. Ulun Bathara Indra. Ulun Bathara Tembara. Ulun Bathara Yamadipati. Ulun kuwi apa? Ulun ki aku. Jenengmu Ulun. Loh. Piye ta ki? Jenengku Tembara. Ulun Tembara. Ulun kuwi aku. Iya bener. Aku ya kena nganggo ulun. Ora kena, mergo iki titah menungsa dudu dewa. Dewa kuwi apa? Wah iki jan wong bosok tenan sajake. Dewa ki ya titah Gusti, ning beda panggonane. Yen menungsa kaya dapurmu kuwi ning Arcapada, ning nek kaya dewa ki ning Suralaya. Ngono lho. Wah, goblok ra jamak. Muasane saya gawe mangkel. Bambang Wisanggeni, Ana apa? kowe tekan kene duwe karep apa? Aku takon karo kowe mang Sulana. Takon apa? Bapakku sapa? Oh, edan tenan iki. Lah sapa wong sing duwe wong tuwa ora ngerti kok tekan liyane? Ayo sapa sareng ngopeni dapurmu? Wisanggeni, Ana apa? ketemu pirang perkara dene jeneng kita wano-wani. Ndang marang dewa sapa sing dadi wong atuh lanang. Para Jawata, Ulun Bathara Indra ora ngerti sapa bapak. Dewa goblok ta boi wae. Wah, Selamat, selamat. dewa apa ya? Wong goblok dadi dewa. Nah, iki ayo. Hei! Selamat, Aduh. Wah. Bocah Mulasara dewa sapenake wae. Dewa sirahe didak-idak. ya mati pati ki bangsa tenan kok. Oh, aku ki mlayu ngendir dicekel kok malah dilungke cahe. Ah, wis kaya diujo kae. Sirah nggo keset. Nandur ngunduh ya ta. Utang nyaur nyilih ngulihke gawe bakale nganggo. Kuwi dieling-eling. Lho, raine bundas ora ta ya Madipati. Ora mungkin aku wong suci kok. Aku wong resik kok. Padake kowe. Duh, iki lelakon apa? Ora trimo krocok gaman Tibani gaman kowe. Ah. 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 Oh, biar kowe. Jadi gamane dewa diceklek. Iki piye iki? Waduh wis dideremok matur paman Bathara Guru wae. Pak Semar, Apa? kae do mlayu. Nah, kaya arep lapor karo pimpinane. Kaya arep laporan karo ndure. Merga dewa kuwi isih ana sing dadi pentolane dewa utawa
Gembong-gembonge dewa. Sapa Mbah Semar? Jenenge Bathara Guru. Oh ngono. Ya. Banjur kudu piye? Ah, ora usah kowe dadak wedi. Tutupi. Odiar. Rasakno. Dewa do kemaki. Andene karo bayi. Ora mesake. Kelakon Diajar bocah iki sing romburi. Jaran. Oh, papi to iki. layak bocah kok kemakine jamak lah ana papi ning mburi. Aja ngomong sapa-sapa. Pakmu ning mburi bocah iki. Nggih, Pi. Aku yo gak ora ngomong sapa-sapa. Lah iya, kowe arep melu ngrasake mboten anak Bathara Ismaya kok terus arep nyanyah-nyunyah karo wong ora dosa. Ora bakal ngelek-eleki jenenge papi, ya ta Pi? Ah iya. Heeh. Ora kok Pi. Ora urung ndremis iki. Ayo tak dombani kowe. Elok. Selamat berjuang, Papi.